Ibuki, ya Allah, sedoyo mawon, panikam tansah luhurmati masyarakat Wadungan, panikam tansah luhurmati, sedoyo mawon hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah, wa syukrulillah. Dalu punika kita sedoyo saged hadir, saged kempal teng menika majelis. Minangkani tasyakuran Masjid Hasan As'ari. Mugi-mugi perkumpulan ini perkumpulan ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan kita sedoyo mugi-mugi dipun takdir pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sakderengipun kita mulai sareng-sareng maca selawat kanggo ati. Bareng-bareng maca jare sing meneng nggih. Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad sholli alaihi.